Halo, selamat malam. Masih di teras rumah. Ceritanya tadi bakul duren dadakan. Delok. Duren. Iki mau ceritane. Ceritane iki anu. Bapake bakul duren iki selakar mulih terus durene di Lego. Nah, daripada aku mbayari duren terus kokean neng omah, tak dol. Tadi iki tadi bakul duren dadaan. Iki mau wis sama sing tuku duwite kuwi. Kuwi siji 15.000 nang. Karo kae 10.000 isih ana sitok. Mau ana loro wis Pak siji. Terus iki mau durene ana 13 iki karek 6. Wis payu pitu. Iki duite tak jereng ning kono. Nah iki sing tak maem ning omah. Sing tak gawe saka kono lek tuku 20.000-an. Tapi iki ternyata elek, ra iso dimaem. Anyep jejet. Rodok ra patek sip. Sing ku dhewe malahan. Nah kuwi sing didol ya muga-muga apik ben sing tuku seneng. Tak neh kene nang ngarep teras. Terus iki aku isih keturun nang teras. Iki kok war-war kene iki kamu pakai tangan tak ya? Saja iki paketan entek malahan. Oke. Lumayan. Bakul duren dadaan. Kek Bali modal, ayo Bali modal. Wes ditunggoni ning ngarep teras. Iki sesok iso disanding ning warung. Nek misale iki koran tek disanding ning warung. Iki arek separo. Isih separo. Sesuk langsung tak gawa neng warung ngarep disanding neng warung. Masing kanoman semua sama. Kanoman ki sapa satu? Kanu, mamane rival sesuk arep dene. Cuman iki mau tak kon dene saiki jare ngono. Sesuk wae. Nek saiki kan sisan, mau isih entas le buka. Karena milih barang ki sih. Iya, nah iki wis anu wis dadi pilih garek-garen ta. Wis anu wis separo, garek separo. Sesa nak kira-kira menjanjikan. Nah. Nek wis entek yo gawe kulaan meneh. Nek kulaan meneh didol meneh dadi bakul duren dadakan. Nek apa? Lah iki kok malah wer-wer ta ya? Paketane entek sejak iki. Wes po. Sesek barengan. Hah?